Saya baca di beberapa kitab Sayyidina Umar niku dipanah. Panah niku rak wonten mata pancing. Jadi nak melebu niku ditarik sakit, nggih. Nak ditarik napa? Sakit sekali. Ditarik dokter paling canggih pun sakit. Akhirnya Sayyidina Umar kondo, engkau tarik pas aku sholat. Aku nak sholat iku lali. Tenan pas beliau sholat ditarik uga ubah blas. Ditakok iku jenengan ora krasa blas ora. Mosok aku ning ngarepe pangeran, eling pangeran krasa lara kan dadi aneh. Tapi alhamdulillah kowe krasa, sing aneh ya kowe wong sowan pangeran kok roh ana wong liwat ya roh. Jadi Sayyidina Umar dadi khusuke Sayyidina Umar nganti dipanah, ditarik wak kangelan. Lara. Pesen engko aku tarik pas sholat. Mulane ora ana sahabat mati kecuali pas salat. Mergo pembunuhe roh paling lengah iku pas salat. Umar dipateni pas aku yakin wong nakal mateni rugen pas salat ra iso yakin aku yakin. Plengane ngono piye. Semasa salat tetep siaga aja. Iku sirine kena apa Umar dipateni pas salat. Kok musuhe ku ngerti, sahabat tuh paling lali nak pas salat. Sayyidina Ali kabudutnya nggih pas sholat. Dan alhamdulillah cerita itu enggak ada sekarang karena yang sholat luwih canggih, luwih napa? Canggih. Wah, tetap konangan lho. Salate plengan dis. Konsentrasi penuh menjaga diri sendiri. Dadi gak eleh pangeran. Jadi justru iku nunjukno hebate Sayyidina Umar. Wis ngerti dalam bahaya tetap sholat. Nah, sekali sholat nggih eling pangeran tenanan. Mboten roh blas. Sayyidina Utsman nggih pas deres Quran. Wae rata-rata ulama dulu begitu. Niku masyhur Sayyid Ali Zainal Abidin tuh pas dia sholat blandar ceblok sampai bajunya sobek, omah kobong dekne ra roh. Ditulung siapa saja enggak tahu ya dia karena asik mbek pangeran. Mosok jarene mosok aku pas madhep pangeran eling liyane. Nah, tapi kita ora iso kan bayangno salat-salat ke kelas ngoten niku. Nah, Kanjeng Nabi Muhammad soft paling guri niku yasma'u azizu sotri ka azizil mirjal. Nabi nak salat niku sing guri niku ngerti dentuman dadane Nabi saking wedine nang pangeran kados banyu sing umum. Ka'annahu husya alaih sampai Nabi meh pingsan saking wedine pangeran. Ini disebut taqsa'irru min hujuludul ladzina yakhshawna rabbah. Jadi Allah nazzala ahsanal hadithi kitabam mutasyabihah. Matsaniya taqsa'irru min hujuludul ladzina yakhshawna rabbahum. Makanya potensinya orang-orang soleh itu jarang sholat sunat karena sholat fardu saja butuh energi yang luar biasa. Meh kudu kesemper. Nah, alhamdulillah kita kan sholat biasa saja. Berarti qobliyah ya oke, ba'diyah ya oke, sholat ya oke, tapi cara dipateni wong ora iso. Ya tetep roh, tetep apa? Ngono ngrasane krungu. Parah. Salate awake wis parah. Salate riyen para sahabat itu luar biasa. Sampai wong kafir nak ape nyerang, sampai ana salat khauf iku sampai wong kafir sepakat engko nak nyerang Muhammad iku pas napa? Salat. Sampai akhirnya Allah gawe rukhsah wonten salat khauf. Salat di mana separuh shaf njaga musuh. Mergo Nabi nek salat lali. Sahabat nek salat lali. Akhirnya gini ku. Dalam sistem keamanan jadi kelemahan sahabat gini ku. Akhirnya Umar salat di depan umum. Lho di depan umum. Kok iso lali kabeh? Mestine nak Umar lali kan makmum Ruhin Mustofa eling mboten iki sing shaf awal 2 niku lali kabeh. Lho nggih imam kok ngarep. Niku Abu Lulu Al-Majusi ku iso liwat yo nganti tok Umar yo slamet. Munjen salat kabeh. Nak saiki ra iso, aku yakin ra iso. Oh kena shaf guri siji to sih. Nyak masjid sapa kedua to sih salat omong ya tenang sih. Lha iku wis anggepe barokah pangeran alhamdulillah. Dadi Umar iku teng ngarep, paham nggih? Abu Lulu maju. Aman mergo sing salat ra sadar ku kabeh ora kok Umar tok. Lha umpama Umar ngoten liyane mboten nak kecekel teng guri to. Hebat.